Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Allahumma ya da'imal fadli alal bariyah, ya basital yadaini bil atiyah, ya sahibal mawahibi saniyah. Salli ala sayyidina Muhammadin khairil wara sajiyah, waghfir lana ya dal'ula fi hadil asyiyah. Ya amanal khaifina, amina mimma nakhaf. Amin. Amin. Ya amanal khaifina, amina mimma nakhaf. Ya amanal khaifina, sallimna mimma nakhaf. Ya amanal khaifina, najjina mimma nakhaf. Birahmatika ya arhamar rahimin. Amin, amin ya rabbal alamin. Amma ba'd. Sedaya para habaib, para masyayikh, para kiai, para sepuh ini sepuh. Kakhususaken dumateng para habaib ingkang pertama inggih menika Al Habib Abdurrahman Basyaiban. Ngersanipun Al Habib Abdullah bin Husain Al Atas. Ngersanipun Al Habib Ali bin Husain Al Abshi. Ugi para habaib sasanesipun ingkang saestu kita dongaaken mugi-mugi sehat wal afiat. Amin. Muga-muga sehat wal afiat. Tawil umur fi taatillah. Semangat untuk bimbing sampean lan kawula. Cepat kalian Kanjeng Nabi. Mahabbah kalian Kanjeng Nabi. Saged kepanggih kalian Kanjeng Nabi. Sarang-sarang mlebet swargaipun Gusti Allah kalian Kanjeng Nabi insyaallah. Allahumma. Ugi boten kesupen dumateng para masyayikh. Engkang pertama dumateng Ibu Sri Indasah selaku kepala desa. Ugi dumateng Bapak Ki Ahmad Suyuti selaku kepala berdikan Wonobotro. Ugi dumateng Bapak Ki Suwandi selaku ketua takmir masjid lan sedaya para pecinta-pecinta baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalu menika merupakan malam yang sangat mulia dan malam yang sangat dihormati oleh Allah. Insyaallah kita semuanya mendapatkan kemuliaan dan kehormatan. Amin. Lebih-lebih pada malam hari ini kita hadir tidak ada niat kecuali bersama-sama ingin mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu wa taala. Kanti ada ikatan yang sangat erat kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kawula mirsani pilih sampean hadir teng mriki majelis karena sampean lan kawula ditarik manahipun kalian Kanjeng Nabi. Betul? Betul? Kawula saestu kinten-kinten tahun 95 ataupun 25 tahun yang lalu. Nggih. Majelis niki nggih kaya mekaten. Al Ustadz Nidar sak rombongan tasih nem-nem. Termasuk kula nggih paling nem insyaallah. Maksudipun napa? Alumni ataupun sak menika kempal malih sak samunipun kinten-kinten setengah tahun Maulid mandek, manakib mandek, tahlil mandek, masyaallah. Ning saestu keculak mana panjenengan boten nganti mandek kalian mahabbah kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan malam hari ini ten khalipun Simbah Kiai Maulana Malik Ibrahim, Simbah Maulana Maghribi. Dipersatukan manah kita, dipersatukan tujuan kita, bahkan dipersatukan suara kita bersama-sama menyandungkan keindahan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sepindah malih, mugi-mugi majlis niki tekancan ingkang saya, ingkang boten namen tentunya kemawon, insyaallah mangke kebetul hatta yaumul qiyamah insyaallah. Allahumma amin. Para hadirin kula hormati, menilik saking berbagai macam permasalahan ingkang muncul saat samunipun onten cobaan sang Gusti Allah wa hadza mungkin min adzabillah nggih menika ontenipun kasus COVID-19. Masyaallah, tatanan hidup sudah mulai berubah. Sing mau nih sholat kudu mepet, saiki ora oleh mepet. Gino bangkit. Masya Allah. Sing pian ketemu salaman, saiki ora oleh salaman. Sing mau nih kabeh kudu cepat, saiki harus disensing onten jarak. Berubah nih kintunya berhormati. Tetapi kaulah nyewon dumateng saben sedoyo. Ayo tetap iling-iling kalian nopo ingkang disunah kuna kalian jilin Nabi Muhammad SAW. Khususipun para pecinta baginda Nabi Muhammad SAW.
Saya itu, kita berharap semoga sebentar lagi akan hilanglah corona. Amin. Sehingga kita bisa berkumpul lagi, bersama lagi, dan melaksanakan apa yang diajarkan para mbah-mbah sampean lan kawula, para habaib, para kiai. Berjalan normal, bahkan akan indah, lebih indah daripada dulu sebelumnya, insyaAllah. Allahumma. Para hadirin, Maulana kula badhe ngajak, di tengah-tengah kesendirian sampean lan kawula, kabeh kutu teng omah, sekolah ora oleh, majlis ora oleh, niki sampean dhewean kabeh, sing konco sing paling akrab, ingkang jelas sampean gelem ora gelem ngaku, niku handphone. Betul? Teman terakrab sampean lan kawula, ora sampean dok, kula nggih ngoten iki para hadirin. Tak gowo terus sipun. Sing paling repot niku lha menawa kok listrike entek niku lho. Bingung kula, luwih-luwih kok ora ana pulsane. Perahan kula hormati. Akhire pun napa? Prinsip-prinsip nilai-nilai pertemanan persahabatan mulai hilang dan sirna. Wingi rotok geger teng daerah Jeporo wonten kabar. Geger Jeporo wonten napa? Karena kemarin harus ada pemaksaan perkawinan dipaksa teng KUA. Dipaksa harus kawin dan diresmikan teng KUA. Karena kenapa? Ada 560 pasang hamil di luar nikah. Karena mereka sudah di tengah kesendirian, badhe golek napa meneng. Konco sing paling akrab napa? Handphone. Oleh karena itu kawula badhe ngajak dumateng sampean sepuh-sepuh para kawula muda. Mulai detik ini kita berikrar bersama-sama. Pertemanan yang indah adalah bersama orang-orang yang soleh. Betul? Pertemanan yang indah adalah pertemanan dengan Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Betul? Pertemanan yang indah adalah pertemanan tatkala kita menyalungkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baca solawat sama dengan zikrullah. Maka perhatian kula hormati, sinten kemawon iku butuh konco. Sak kuat-kuatnya sampean, sak pinter-pinter pun panjenengan, nak kepingin sukses ya kudu duwe kanca. Masya Allah, Nabi Allah Musa tatkala diperintahkan oleh Allah untuk dakwah tenggene Fir'aun, maka Nabi Allah Musa nanti kok karo Gusti Allah, duh Gusti mbok kula dikonconi kalian sepupu kawula Nabi Allah Harun, untuk apa? Laika likae nusabbihuka katsira wa nadzkuruka katsira. Aku kekancan kalau Nabi Allah Harun. Intini pun kangge kali agar kami bisa bertasbih dumateng panjenengan dan kekancan iki kalau sakit iling dumateng panjenengan. Jadi dasar kekancan selama sampai untuk kekancan kalian tiang senes. Siji prinsip pun apa? Kanggo sakit ngiling no kalian Gusti Allah, zikir dumateng Gusti Allah, bertasbih, bertahmid, bertakbir kepada Allah Subhanahu. Niku konco sampean. Selama kekancan sampean kalian nopo kemawon tidak bisa membawa untuk kedekatan kepada Allah Subhanahu wa taala, saya katakan ini teman dusta namanya. Apalagi sampean kok kekancan karo wong liya, kekancan kalian nopo kemawon baniku kok dadosaken maksiatan Gusti Allah, niki namine pun kecelakaan perempati. Maka subhanallah, wonten kisah menarik. Pada zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niki para sahabat kabeh kepengin cepak kalian Kanjeng Nabi. Bahkan Kanjeng Nabi niku rotok kriwuh. Kriwuh niku napa? Bola balik di sumpek Kanjeng Nabi. Di napa? Di toke mereka. Wudu direbut banyune wudu. Cukur direbut na rambuti. Itu dijikuk durung sampat itu ni mudun telemah sampun direbutkan. Jadi Kanjeng Nabi niku diribeti ke para sahabat terus. Ning suatu saat Kanjeng Nabi onten sahabat sing ribeti niku niku robok timter untuk cerdas niku. Awet esok dikancani Kanjeng Nabi. Badewi itu dikancani. Badi nopo-nopo dikancani. Kanjeng Nabi ngerti. Niki wong kok ngribet di kula niku pasti ada udang di balik batu. Maka para hadirin, awet esok diberantuna Kanjeng Nabi ngantek dalu Isa niku. Begitu rampung Isa Kanjeng Nabi ngendeng nang para sahabat. Sahabat mriki, sampean kok ketoke kok ngribet di kula niku sampean badi nopo? Mboten Kanjeng Nabi. Kula nak mboten nyawang panjenengan bingung kula para. Sakau kula. Napa? Sakau. Sakau itu niku mbok naon wong wis kok kena narkoba, puncaknya puncak sakau. Gelisah lan kok mboten ngombe narkoba. Lah niki sahabat niki sakau. Sakau niku kok kepengin jumpa karo Kanjeng Nabi. Akhire pun Kanjeng Nabi kondo, pun ngeten mawon pun. Sampean tak tawari setunggal jalukan, aja jaluk nomor loro. Siji tok tak gaki. Nak Kanjeng Nabi ngendika ora bakal ngapusi. Jaluk siji tak gaki. Minta berapa? Satu bukan dua bukan tiga.
Niki sahabat begitu ditawari karo Kanjeng Nabi. Tak tawari siji permintaan mesti tak sukani sampean. Sahabat niku bingung para hadirin. Nak loro ana pilihan. Kenapa nggih? Niki setunggal. Ora milih nomor loro, setunggal kenapa? Ditelok niki sahabat ketok bingung. Aripun Kanjeng Nabi kondo pun daripada sampean bingung baliyo teng griya rebukan karo bojomu. Akhiripun saestu. Tanteni teng mriki. Sahabat iku langsung wangsul teng griya. Ya seneng ya bingung. Mengko lamun kok jaluk niki ndak salah. Jaluk niki ndak salah. Akhiripun laporan karo bojone wedoki. Subhanallah. Untung wong wedok sahabat sahabian iki wong sing salehah. Nggih. Lamun kok sahabiah wong wedok sing ditakoni kok potongan-potongan sampean, jalukane mesti macem-macem iki berarti. Lah niki wong wedok ditakoni karo bojone. Bu, Kanjeng Nabi niku nawari dumateng kawula satu permintaan bukan dua. Nak Kanjeng Nabi kok ngendikan boten nate Kanjeng Nabi ngapusan, mau sih boten nate. Wa huwa shodiq. Kanjeng Nabi nak ngomong masih bener. Kinten-kinten kula kok ditawari Kanjeng Nabi kenyuwun satu permintaan bukan dua bukan tiga. Subhanallah para hadirin. Niki sahabiah sing salehah niki cerdas luar biasa. Ora kaya wong wedok-wedok Indonesia. Ora kaya wong wedok-wedok ana bodro. Lamun kok kenjel ana apa mesti mas-masan. Mesti duit sing akeh. Iki napa nggih? Niki mboten. Di luar nalar, di luar pemikiran sang wedok niki ibu ngendika. Wahai suamiku yang terindah, yang aku cintai. Kalau kok Kanjeng Nabi jaluk sampean kenyuwun satu permintaan, saya mau usul dumateng panjenengan. Kira-kira apa? Satu. Iya satu bukan dua. Apa kira-kira? Mintalah kalian Kanjeng Nabi sampean saat ini pun ken kekancan kalau Kanjeng Nabi ten swarga mangke. Jadi jalu aneh nggih menika nyuwuna karo Kanjeng Nabi mengko ten yaumul kiamah lamun kok dilebokno ten yaumul kiamah ben dadi kancanipun Kanjeng Nabi ten swarga firdaus sak keluargamu. Masya Allah warahmatullahi. Cerdas napa boten iki? Lah nek sampean mesti njaluke sing macem-macem kan ngoten nggih. Kredite lunas, ora duwe utang, omahe akeh, bojone akeh barang kadang-kadang. Niki mboten kok. Jaluk setunggal sing paling apik napa? Dadi kancane pun kalian Kanjeng Nabi. Masya Allah. Akhiripun saestu. Begitu sampun oke sepakat swanten gene Kanjeng Nabi, tersenyumlah dia. Berbahagialah laki-laki ini langsung ketemu. Pripun wae sahabat? Kinten-kinten sampeyan nyenapa? Wahai Rasulullah, sasampunipun kalau rembukan kalian bojo kawula keluarga kula. Kula nyuwun setunggal napa ingkang sampeyan tawaraken. Jaluk napa sampeyan? Kula nyuwun sak keluarga kula saged dibangkitkan ten yaumul kiamah, mlebu swarga sesarengan kalian panjenengan ten swarga firdaus. Masya Allah. Kanjeng Nabi rada bingung perkara. Ya Allah, surga Firdaus niku surga kangge tiang-tiang ing paling tempat yang tertinggi para abya wal mursalin. Ning niki sahabat pangkate ora nabi, pangkate ora rasul, kepingin kekancan kalau Kanjeng Nabi tersuar. Apa terjadi? Kanjeng Nabi nyepakati perkara. Wa huwa shadiqul masduq. Nak ngomong mboten nate ngamusi, nak ngomong mesti bener, mesti nyoto. Maka Rasul mengatakan, oke, ini permintaan yang terberat yang pernah ditawarkan kepada saya. Kalau Anda memang betul-betul kepingin menjadi teman saya di surga, maka Nabi ngai salah siji. Sampean tolong bantu nabimu. Sampean kata-kata ibadah kalian Gusti Allah. Kemudian turunlah ayat Al-Quran. Wa man yuti'illaha war rasula fa'ula'ika ma'alladina an'amallahu alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wasolihin. Nak kepingin mangke kekancan ten swarga nggih ora kekancan kekancan sing biasa bahkan kancane sampean siji para anbiya wal mursalin engkang nomor kalih kekancan karo para ahli siddiqin engkang nomor tiga wasyuhada sing pakate para syuhada perang ngetoke geteh mati riyen
wasolihin, bahkan pangkat wong-wong soleh sampai iso kancan karo kowe mengkati. Wahasuna ulaika rafiqa, pertemanan yang paling indah kelak nanti pada yaumul kiamah, dan itu akan diwujudkan dulu di dunia dan nanti di akhirat pun akan diwujudkan. Wahasuna ulaika rafiqa, pertemanan yang paling indah adalah pertemanan dengan para anbiya wal mursalin wasiddiqin wasyuhada wasolihin. Ning syarate kudu taat kalian Gusti Allah, taat kalian Kanjeng Nabi. Niku syaratnya pertama. Nah, syarat niku insyaallah dalu menika sampun mulai jalan. Amin. Khususnya tiang-tiang yang hadir pada malam hari ini. Semuanya datang kemari membacakan salat kalian Kanjeng Nabi. Muga-muga kekancan kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun sampean lan kula ora wong saleh, ning ngerti yo niki majlisipun tiang-tiang yang saleh berhadir. Pangkatmu, pangkatku niku dudu pangkate wong saleh, maksiat terus-terusan. Kita pagi berhati. Dosane kathah, taate boten-boten karo Gusti Allah. Ning sebab majlis niki majlise tiang-tiang saleh. Sing ten ngajeng, ten wingking, ten tengah mesti ana wong sing saleh. Amin. Bahkan niat datangnya kita kemari mengniat mengerjakan pekerjaan orang-orang yang saleh. Maka insyaallah sampean lan kula muga-muga dilebet no kalian tiang yang soleh insyaallah. Allahumma lah nak we sampean kok duwe kanca sing soleh perhatian. Masya Allah kaulah nanti pas haji tahun 2005 okay. Cerita segede mohon betul apa-apa pengalaman rohani ini. Tahun 2005 kaulah mangkat haji ten griya niku sampun kagungan agenda. Mangkeh lamun pas teng Madinah sekitar 8 dino golek program arba'in. Kawula kepingin sowan teng gene Al Habib Abdurrahman bin Smith. Ya, Al Habib Abdurrahman bin Smith. Ya. Habib Zain bin Smith. Habib Zain bin Ibrahim bin Smith. Soale kula masang gambari beliau. Maka apa terjadi? Kula menghubungi Al-Ustadz Yahya, salah satu dari muridnya. Ustadz Yahya, saya tolong dikirimi nomor beliau ataupun santrinya agar saya bisa ziarah ke sana. Ning usut punya usut karena keributan, akhiripun Ustadz Yahya lali pulang ke Suben. Mangkat ke Madinah, orang di kontak sama sekali. Akhiripun apa? Karang kaulah sampun putus asa, niki meh rampung niki bolong dino. Kulo saben ziarah teng gene Kanjeng Nabi awet teko Bab Jibril niki masih sampun mulai ngendika ya Rasulullah, pertemukan kami dengan kekasih-kekasih Allah dan wali-wali Allah kekasihmu ya Rasulullah. Pun tak ulang-ulang terus. Akhiripun apa terjadi? Pas dino Jumat bakto subuhan. Maulid Sibtuduro tak rampung ini. Sikul pernah maulid ten roto pokoke wiritan maulid Sibtuduro pun. Ora ono liyane iku. Ora ono liyane apa wiritan liyane kecuali apa? Sibtuduro niku. Teman perhati, begitu melampah hati niki kudu ning ngarepe makam Kanjeng Nabi nggih, ben iku lendetan ke makam Kanjeng Nabi. Maca maulid karo jagong, begitu asrokol kula ngadeg lendetan se Siti Aisyah niku. Begitu lendetan kula merem pas asrokol, Allah ya Nabi salam alaika. Niki samping kula ono mambu sing wangi luar biasa. Kaya-kaya ngapusi ning ora ngapusi kok. Minyak garu pol ajipun. Minyak garu pun. Lah, saking penasaran kula mikir, "Ki aku mabur nih mesti. Mabur. Mabur ning ndi mboten ngetos. Ning saya jelas niki pun situasi lain iki. Uka-uka lah ngoten niku. Ning mambune tambah kenceng, akhirnya kula melek siji mripat kula nggih. Tak lirik samping kula sapa sing mambune kok wangine pun. Subhanallah. Habib Zaid bin Ibrahim bin Smith. Beliau ada di samping saya, Bang. Dan kula mboten pangkling bas. Tembrika wajah nggih ra terang nggih ngomongaken nggih. Ning ten akti niku meyakinkan niki Habib Abdurrahman, Habib Zain bin Ibrahim. Langsung tak cekel tangane baniku metamu. Habib Zain disentalke tangan kula. Disentalke. Jadi dia mengatakan, wong basa jun, aja sebah ning kene. Kae askar-askar nyelidiki kawula. Nak entek aku, diambung tangane kula ditangkep karo askar. Akhirnya kalau digandeng ketemu walati Muhammad bin Zain, akhirnya ngobrol-ngobrol, min aina anta ana min Semarang, oh ngomong macam-macam, wis ngesuk tekonan di omahku. Sore menjelang maghrib. Para hadirin,
Nah, jadi akhiripun temeriku kekancan karo wong-wong sing soleh. Nggih. Lah termasuk Habib Zain iki tiang-tiang soleh dan dipertemukan di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Soleh napa? Duwe cita-cita kepin kekancan karo tiang soleh. Lah murite Habib Zain nanti kok. Ya Habib, namun salah butuhnya Habib Soleh Tanggul, Habib Hasyim. Ya, Habib Hasyim ngeterke kula bangsa tenggeni maktab. Akhirnya Habib Hasyim mengatakan, Habib Zain pernah mengatakan, lamuno sampean ketemu wong sing soleh. Jadi Habib Hasyim ngeriwayat monopo sing dengan dikone Habib Zain. Ya Habib, sampean bejomen. Habib Zain pernah berkata, lamuno ono wong ketemu karo wong sing soleh. Colongo pandanginipun. Dina pake? Dicolong. Dicolong itu ya sampean kadang-kadang ya napa niku? Ya niku ning curi pandang. Curi pandang lah dia. Lamuno kok ngepaske sampean pandangan matamu ketemu pandangan tiang soleh niku. Niku secara otomatis keberkahan drojok dumateng sampean. Hanya memandang matanya saja. Hanya memandang matanya saja Allah akan kasih keberkahan daripada orang soleh masuk ke dalam panjenengan setia. Beliau mengatakan, lamun ana wong mondok 15 tahun. Nggih. Yo terus ora ketepatan entuk anugrahipun Gusti Allah. Kadang-kadang luwih mulia daripada wong sing sering ketemu tiang soleh. Kumpul karo wong sing soleh dan berharap akan mendapatkan keberkahan orang soleh. Saat itu dia akan mendapatkan keberkahan yang luar biasa dari orang soleh. Biidznillah di syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma. Nah, maksud kawula para hadirin di tengah-tengah pandemi kaya mekaten, ayo sampean sing cerdas mau. Pilah dan pilih. Kinten-kinten kula niku badhe kekancan kalian sinten. Apakah handphone ini cocok untuk teman saya katakan tidak sama sekali. Napa malah sik kontenipun konten sing macam-macam. Habarnya fitnah-fitnihan. Nggih napa nggih, Bro? Saling menjatuhkan. Napa malah saiki masyaallah. Habib karo Habib dibentrokno. Golongan NU karo golongan Syiah dibentrokno. Kabeh kudu dibenturkan. Kepentingan Islam dibenturna kabeh hormati. Maka sampean lan kula kudu ngati-ngati. Insyaallah tasih kathah tiang-tiang soleh di tengah-tengah sampean lan kawula. Amin. Dan insyaallah para hadirin, setiap majelis maulid di dalamnya pasti ada orang-orang soleh insyaallah. Makanya saya katakan seandainya sekarang masih musim corona kaya mangkat nggih, lamun sampean duwe majelis maulid, tolong segera dibuka kembali majelis maulid panjenengan para hadirin. Dan jangan pernah takut, insya Allah majlis maulid, Allah akan menghilangkan penyakit-penyakitnya. Akan diselamatkan sampai sang penyakit corona insya Allah. Ning, sampai kudu tetap ikhtiar. Kudu tetap ikhtiar. Lamun loro panas ojo teko. Lamun loro tuwatu sidi, ya kudu ngaku kumamah, ngaku masker. Gih. Maksudnya apa? Agar tidak menimbulkan madarat bagi orang lain. Ning sing jelas, keberkahan maulid Allah akan berikan untuk saat ini. Dan keberkahan yang berlipat-lipat insya Allah. Amin ya rabbal. Ana kira sing kula cekap semanten kemawon, mugi-mugi sing sekedhik bermanfaat nggih. Dan kita berdoa semoga majelis ini akan istiqomah hatta yaumil qiyamah. Dan majelis ini akan berikan keberkahan dumateng majelis-majelis sanesipun. Engkang kene dereng buka segera buka insyaallah. Amin. Majelis napa kemawon, aking majelis malaikat, majelis tahlil, majelis maulid, apa saja dibuka kanthi keberkahan para habaib, para kiai dan insyaallah akan mendapatkan syafaat kanjeng Nabi dan akan mendapatkan perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Wa'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.